Sugeng sonten sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pepanggihan malih ya, Dik ya. Ketemu maneh. Bareng-bareng ya. Oke. Hawane panase rek karuan. Ayo, Dik. Kambang suling tumandang swarane tula-tuli kapenak unine unine mung nrenyohake rang-rang kantrong ketipung suling sigra kendangane. Hey, oh, hey, oh, hey. Ayo. Ayo dulu. Gambang suling munggahe aja dipleroki. Gambang suling ki salah satu alat musik khas dari Jawa, dimeteli aja dipleroki. Aja dipleroki kudune diuri-uri. Kayak warga masyarakat RT 1 sampai RT 4. Bener ta ora iki? Mbah. Tak kira ke mau ora lho, tak kira ke mau ora lho. Aku yo babar blas ora dong pokoke angger aku anut Sherlock teko des mbut gawe. Nah, lah nyambut gawe rak ya ndelok nyambut gawe. Lah iya. Lah nyambut gawe murene ki rak caos lelipur. Iya. Atur lelipur. Kudune ki ngerti sing mbok weki lelipur ki sapa. Lho tak weki wis ngene kok. Lho mbok keki apa? Iki mang. Apa? Lelipur. Lelipur ki wujude apa rak ya ngono kok iso. Paling ora ya awak dhewe golek seduluran. Ya nuwun sewu aku njuk sepuro karo kowe. Sewu kok terus pirang-pirang dina kok sewu ae. Njuk sepuro karo kowe aku mau rodok telat. Sebab ono sebabe soalnya. Sebabe apa, Dik? Ono kecelakaan mau sedak. Lho ndasem koncrot ora iki. Ora aku sing kecelakaan. Apa iso mau to ono kecelakaan dadi macet ning dalan iki lho kok iso. Lah kok ora kowe kene ngopo kok malah motor liyane? Cangkeme cah iki jelek didol jebul. Ora ngono ki mangke telat mara rene, rada telat ana apa mang? Perkara ana kecelakaan. Iya. Iku Mas, sing kecelakaan sapa? Sake Mas. Kene ngopo, Dik? Truk tronton karo ambulan. Ning kuasane Gusti Allah. Iya. Supire truk supir ambulan. Selamat. Lah terus siji sing ora selamat. Apa, Dik? Mayite lho mati. Ana kecelakaan. Ambulan karo truk tronton. Adu ndas. Bres. Innalillahi. Kuasane Gusti Allah. Kuasane ya Dik apa Dik? Supir ambulan iku selamat. Selamat. Mayite ndang mati ya, Sing ora selamat sapa, Dik? Mayite lho mati. Rene, Dik. Apa lah? Cangkemem kira-kira regane pira? Ora tak. Lho acen mayit wis mati ya ora ngarah selamat.
Ning mati ya. Lho, ning selamat tanggaku isih urip kok, Dik. Selamat tanggaku isih urip. Nek kepethuk omongno. Apa? Dik digawa 50 rong balik. Awake dhewe ngaturke gunging panuwun iki dalam rangka kok meneh gunging panuwun diweki apa? Diweki apa? Lho, aku manguman apa ora lho, Cak? Lah ya ke urung uman dadi kok maturke gunging panuwun. Ya wis ora sida nek ono ora sida kok iso. Ya awak dhewe ditimbal ya matur nuwun nek ngono le. Dalam rangka apa to? Dalam rangka halal bihalal nggih Bu nggih. Halal bihalal. Kula ngucapaken minal aidin wal ngaidin. Ngaidin wis ngarit urung mulai Mas. Ngaidin urung mulai ngarit. Aku meni piye, Mang? Kowe omongan kok luput to Mas? Luput piye neh Dik kok iso? Minal aizin wal faizin. Lah aku mang muni piye? Minal aizin wal ngaidin. Salah kowe. Bodhomu iso. Lho, lah sing bener. Minal aidin wal faizin ngono kok. Kok malah genen aku sing luput. Lah kowe mang muni piye? Minal aizin wal faizin aku bener kok kowe kok. Lah iya bener ki Mang. Ayo ki mau muni minal aizin wal ngaidin. Salah iku gobloke yo. Lah cangkem ngene kok ora ditabrak truk di sana caca kok iso. Yo makel wong padha ae kok. Iki pokoke awake dhewe wis merasa berbangga hati dan berbahagia. Oh. Was, dirawuhke neh wis pirang tahun Dik, 2 tahun ya Dik awake dhewe. Iya, ning iki ana perubahan, Mas. Perubahannya piye, Dik? Ketoke ning kene kae ularan tok dudu mau apike ngene lho, Cah. Dik nganane ning kene lah ya ana telo-telo barang kok Dik karep mesti Dik. Iya ya. Ya ora dadah. Nek omahe ki rak wapi. Ibate acarane galal balal tok. Apa? Peresmian omah anyar iki berarti. Iya ngono ning omah ngene iki nuwun sewu Bu, omah ngeten iki Bu, kalih me mondel kalah bisa. Lah iki Cah. Aja padha ono. Apik ngene iki lho, apike ngene Bu nuwun sewu mondel niku omahe iki paling sokone pira iki? Loro tok. Paling sokone alah malah ora kayu, malah tembok kabeh, Dik. Niki omahe Bu sokone 24. Weh, walake ku aja bodono Mas aku iki mau sombong. Aku kan ora sombong. Saestu Bu. Sokone mondol teng griya niku omah niku 24. Aku iku ora sombong asline timbang iku. Sing teng ngajeng niku 4. Iya, aja kok kandakne go. Sing ning mburi 4 8 Bu. Sisane kiwa tengen sisane niku. Sik kok sik. 24 sokone omahe mondol niku. 24 ngarep 4, mburi 4 8. Lah turane kok ning kiwa tengen. Lho mamampe doyong rubah ora disangkani ngene. Oh. Omam jak doyong Dol. Ya ngene kok ning ora apa-apa. Omahku doyong rak saiki. Piye? Ning aku asli wis bangun omah sing anyar. Weh gaya halang ngetop rarage 2 dina. Lah lek poso ndek anane mrongos ngono ora bangun omah barang. Bose gawe omahku entek pira? Entek 3M. Kalah karo omahku. Lah kok iso? Lho. Omahku iku entek 4M. Jos ta ora? Lho kok 4M omahmu modele piye, Dol? Luweh dhuwur kok nggone bose aja. Lho. 4M. Lah piye omah lo dhuwur? 4 ember maksudnya. Ora ngono. Wong perkara duwe MM-an kok bingung. Aku lho, Dol. Kenapa? Sesasi bojoku M sepisan ae aku ora ngelu kok. Kowe ngrembug masalah duwe MM-an. Bojoku iki lho nek kira-kira nek M. Sesasi lho M pisane aku lho. Cara mbok hitung setahun wis pirang M. 12M. Lah iya, angin iku lho ora sombong aku. Mbok anggap wis iki kene jebule yo. Lho isek kondang aku ah. Lah kowe lagi 4M. 4M. Bojoku ning omah tengok-tengok sesasi M sepisane aku ora ngelu. Ora sombong. Setahun? Hah? Pira wis? 12. Lah iya 12M wis. Dhewe ah. Piye? Dhewe iku Kok iso dhewe? sing dimasukne M miliar kok. Lah sing penting dak padha M. Dhewe ning iki omahku sing ning kono. Ning kono kidul. Iya. Tak bangun Tingkat bangun apa? tingkat bro. Wis Tingkat 32 ketoke. sombong emleh ndol ana tingkat 32 apa gawe hotel apa piye kowe? Lho gak ngerti wong iku ya ana kanggone. Lah sing kanggone piye? Tingkat 32. 32. Tingkat 1 nganti tingkat 10. 1 nganti 10. Tanggo garasi. Wah lha iki anake sapa lah iya. Iki gak ora piye jenenge? Apa? Darsina. Bocah saiki kok jenenge kok Darsina ora ana. Cah saiki paling ora jenenge Angel. Apa piye ngono. Lah kok iso nomor sing tingkat 1 nganti tingkat 10 tak nggo garasi. Wis sombong mledek. Lah sing nomor 10 nganti nomor 20 tak nggo ruang tamu.
Lho, Wi kok 10 tingkat men ruang tamu, lho Dik. tamu kuwi ku pirang-pirang kok iso. Lah sing dhuwur Tak tingkat selawe nganti tingkat tingkat 20 tingkat selawe ya. tingkat selawe. Iku tak nggo dapur. Pawon niku 5 lantai dhewe. 5 lantai. Lho tamune pirang-pirang kok Masya Allah. Lantai selawe nganti 30. Heeh. Nggo kamar-kamar. Oh walah. Berarti sono ke dolan ning omahku turu wis bebas. Heeh, Lho ya lek. heeh. Pol dhuwur dhewe. Apa, Dik? Tingkat 32. Heeh. Tak nggo kandang sapi karo kandang wedhus. Dan berarti sapi ning dhuwur titik ngono. Lho iya temboke tak gelek transparan umpama lek karek ketepok ngono. Apik iku, Dik. Ning sayange Sayange apa? kurang sicok. Lho, tingkatem iku mau 30 pira, Mang? 32. 32. Lah kok kurang sitok? Pondasine urung enek. Berarti omam tingkat 32 iku mok siji tok sing urung ana. Pondasine lho blas urung enek. Ape bongko piye kowe? Iku jenenge ya urung dandeh, blok. Rencana. Alah, rencana iku mbok pamerno. Ora ada tak rencana. Iki ora perkara rencana-rencana. Ora apa? Sirahku iki lagi ngelu. Ngelu ngombe bodrek maras. Iku nek ngelune masalah penyakit. Iki ngelu bingung pikiranku dhewe masalahe ponakan. Anakku lanang. Gini. Anakku iki dak wayah ulang tahun. Terus. Bingung. Lah apa kok bingung? Lho njaluk kado iki aneh-aneh. Lho kado Jaluk jaluk hadiah iku boneka sing iso nyanyi karo joget. Lho, nak sing iso nyanyi ngono ning luwes ana, sing iso joget ning ada ana. Sing iso nyanyi karo joget lho angel ra karo leku golek. Jalukane kok angel men. Kandhani kok iso. Ngene ndek solusi aku. Apa? Timbang jalukane angel patene ngono piye? Oh lambemu anak dipateni. Anu kowe sing tak tekek kok iso. Iki bingung makane kowe gak kenal lama kae. Nek menawa ana sing duwe boneka, sing dodolan boneka, sing iso joget karo nyanyi, tulung aku kabari. Oh, ngono iki aku ndek solusine. Solusine piye? Ning Kudus kira akeh mall-mall. Heeh. Jajal parani. Aku tak golek sik. Heeh. Kenalan sing akeh, engko langsung ketemu koling. Engko tak bawa jenenge iki. Oke. Telepon, tak telepon. Aku tak golek-golek sik. Nang rono. Kandhane tenanan lho ya. Heeh. Rewele ra karuan masalahe. Rewel jejel mie emboke rak mari ya kok iso. Ya tekan jale kok yo aneh-aneh. Boneka kok iso joget ambek golek teng pundi. Nek pasar tahunan ndak enek ta ora ya? Nek menapa enek. Nggih tak golekke aku wong piye-piye ku ya dulur. Ki ambeke susah ya aku melu susah rak ngono. Hah? Kowe iku lha apa le? Kowe kok omong dhewe kaya wong edan iku lha apa? Edan lah aku. Lah gini. Lah aku nek edan kowe ora melok edan. Lah kok melok edan lha apa? Lah ngerti aku wong edan nek mbok tututi. Ning ngono sing edan ora aku dhewe. Lah apa neh? Panjake ya melu edan. Pajak kok mbok darani edan maksudmu piye? Lho ngerti nek wong edan ya ditabohi kok. Oh iya. Lah nek ngono ora pajak tok. Apa? Sing nonton iki harga masyarakat RT 1 sing nganti RT 4. Ayo. Iku wong Ayo muni edan kowe. Wanteng patu wong kene kowe kok. sing muni edan sapa? Lah iku mau Bijaksana ngono. tak kira edan. Lah ngerti wong edan diklumpukno mulai disangoni. Kok iso? Ngene lho, Pak. Piye? Aku iki duwe gawean. Lho. Digawean apa le? Kowe butuh dhuwit ta ora? Lho dhuwit ya tetep butuh nyambut gawe ning dinggon sing digoleki ya dhuwit. Syaratnya gampang. Syaratnya piye? Kowe angger manut aku. Lah apa? Lho, angger manut ae pokoke. Lah akhir manut tok iku sing gelem sapa? Didono manut iku lah apa? Gelem dhuwit ta ora? Ya gelem. Mulane manut. Nek Bocah maling. ya awul ora aku ndak kok kare maling kok. Pinter, anak-anak pinter ya ngene iki iso ngajak golekno dhuwit karo wong tuwa, ora usah kangelan digolekno dhuwit. Duwe anak ngene iki lho, sing tak goleki ya ana ya ini ora kaya Kowe angger manut aku oleh dhuwit enteni sik. kok anggere manut tok kon golek dhuwit iki Pak Amam mbok kon lah apa le? Wis kowe angger manut aku edak wis kok iso. Apa iki? Boto. Lho. Lah kok mbok uculi ning gone kene iku mbok perkosai sini-sini wae le. Lah wong merkosa kowe kok kaya kedoyan men aku. Lah aku kok mbok uculi lah apa? Manut. Nek Ora manut. oleh entuk dhuwit. Angger manut Entuk dhuwit. lagi iki lho wong tuwa digarap anake. Sing garap kowe sapa? Lah wong kok malah mbok udani. Wong macam baru udan diudani inu ah. Ora ngono. Apa? Kelambinan lek ku anu tenanan kok malah mbok copoti iki nek ngarepe wong brais. Aduh, Wis go, Pak. di sini-sini kok. La ilaha illallah, Pak. Apa? Alam kok wireng meneh, Pak.
Ireng rumah sampe iki jaket ireng kok. Oh, jaket. Jaket. Iya iya. Ameh bapakno le. Apa iku? Iku mang daftarnya sapa lele? Aduh ya Allah. Iku lap iku mang bogorene mbunggu ngopo ameh? Diketi wong brah iki lho. Manut. Entuk ju. Duwe. Nah, apa pinter ngono kok. Aduh Gusti. Wong tuwa kok mbok garap ngene. Iki lho daftar. Aduh. Nah, bokno tanganem. Iki diapakno? Tanganem bokno ah. Iki sing ngendi aku iki gak eroh. Kowe karo bolongane. Aku kira tau roh kan mabokon ngene. Oh, iso ngono kok. Lah, sing genten-gentenan. Iki saiki ngendi lah yo. Iku iso ta ora? Lah. Iki maroke sapa? Pak, ngusik, Pak. Usah. Iki apa, Pak? Iku apa? Gene. Petutung rumah sami ku apa? Petung-tung ngono. Kurang sithik ah. Apa neh? Aku ki ame dadekno apa? Ma, Not entuk duwe. Ah, pinter ngono, Kak. Ayah, ngono. Aku nek ngene iki persis begenggek. Kok iso? Mbak. Meteng pirang sasi, Mbak? 9 tahun, Mas. Kok suwi men, Pak? Eh, Meteng kok 9 tahun. wah ngerti pirang-pirang tahun yo semene terus kok barang. Ngene lho. Iki ngene. Tak jelasno ya. Mas Den iki golek boneka sing iso joget karo nyanyi. Lah aku mbok lah apa? Dadi boneka. Masya Allah. Lho, Jadi engko nek entuk dhuwit wae iki ditu berjuang. Lho masuk ta ora? masuk. Lah iya, saya tak warai. Kowe kudu iso joget, kudu iso nyanyi. Lho, Aku ra iso kok, Le. tak warai aja. Carane piye? Madhep ke depan. Timbang ngono kesuwen nek perapatan malah ndang entuk dhuwit. Lah kok sing ape nuku iki lho sapa kok. Lho rumah sampe ngene iki wong mendem pirang-pirang dodoyan ngono wis kadung ketok ngene iki. Ora mendem cek lu ta apa kok. Ayo, Aduh. Kupingku mbok jewer lho apa? kaget tumu iki boneka kok muni aduh iku. Lah kok kuping mbok jewer kok? Sekakel muni cetek. Sekakel. Cetek kene Lah ya. ngomong ah. Cetet, Sing kene nggo materi muni cetuk ngono. cetut, cetet, cetut dawer kupingku. Lah kene tak onekno muni cetek. Cetet. Kowe bariku nyanyi. Nyanyi ya? Lah nyanyi piye aku ora iso. Boneka cantik dari India, boleh dilirik tak boleh dibawa. Ngono untuk dhuwit. Untuk duit aja. Ngono tok kok untuk dhuwit Gusti. Jajal ya. Cetet boneka cantik Asik. dari India, boleh dipegang tak boleh disentuh. Aduh. Cocok. Ning geret elon-elon ah, Le. Sik Pak, sik ngosek ah, ngosek. Mosok geret kuping kok geret banter. Ngosek Pak, ngosek. Apa neh? Ono sing kurang Pak. Bisa kurang apa neh Sing kurang iki lho. iki. Apa lali aku? Mbok apakno neh? Keri kabeh iki lho. Aduh. Iki apa Le? Ati apa lali ku rek. Iki apa Le? Susu ngono. Masya Allah. Lagi iki tumon susu kok mau siseh. Maune loro. Lah kok iso kari siseh? Ketabrak motor nglumpuk dadi siji ning kono. Aduh Gusti. Aduh Le. Aja demek-demek susuku keri Le. Wis kene, nengok kene, tengah. Mentengah kene lho. Ben ketok anyar ya lah. Buka ya apa neh? Ben ketok anyar. Aduh preso ambekan aku Le. Kowe ngono kok malah kaya sumpah kowe ngono malah kaya jelek. Wis saiki tengok-tengok kene ngenteni pembeli. Aja bong.
Aku bingung ngendol. Apa kok bingung? Kudus Pati tak ubengi, Rembang tak ubengi, belas ora nemokno aku. Salah kowe. Lah kok sing salah aku? Ora golek boneka mubeng ae. Ora terus mubeng ngono, anggere toko tak enggoki ndol. Mangel kowe wis entuk apa urung? Ora golek. Lah nih. Aku mau berdolan ke India. Lho. Oh India cepet men. Kandhane kok ngeyel. Aku mau berdolan ke India tuku boneka kok kono. Lah kok wis entuk? Entuk ah. Tenane. Tenan yakin apik boneka. Lah ndi? Endi lah ndol? Iku lho. Lha iki boneka apa gerdu? Iki boneka jare golek sing iso joget karo nyanyi. Astagfirullahaladzim. Gini lah Pak. Gini Mas. Rupane kok kaya Darmi bakul jagung. Nawa ndak jipane kenapa piye? Iki regane wah iki kadung nyanyi jos lho iki. Tenan apa piye Lendol? Tenan ah. Kowe gak roh bahane piye? Bahane apa? Lho, kaya kulit tenan. Iko solikin. Tapi kok gak ana brengose Lendol. Iki wedok apa lanang? Yo wedok duwe susu kok. Lah anakku seneng lanang kok Ndol. Ya terus. Ora ana brengose kok ora macem ah. Jajal nak ngene kok lho macem napa? Nek dikai brengos ngene mesti anakku seneng. Senengane ku lanang kok Ndol. Ngene kok. Piye lah? Mosok boneka duwe susu kok duwe brengos. Ora apa-apa dia kali ben. Oh nak ngene. Nak ngene cetok apik nek. Gak iso boneka India iki. Apa iki? Boneka Cina. Anakku mesti seneng. Iki regane piro, Ndol? Rungono sik nyanyi. Krung-krung wae. Piye carane to? Cetet boneka cantik. Asik. Apik dah. Cara dijakno rene iso randel. Iso ah. Jajal piye Ndol? Remote. Nganggo remote. 1 2 3. Ngene iki ya seneng anakku. Mau pilih konekno pilih konekno. Kupinge iki ana mentile cilik iki lho. Cedet boneka cantik dari India. Piro Lendol? Anakku mesti seneng ponakan mesti bungah iki engko. Regane murah. Piro, Dik? 3 juta, 200, 30, 2000, tung sawu. Halah kok iso rega kok dhuwit kok iso ngono. 2 juta. Aja, Dik. Aku ora duwe dhuwit, Dik. Tak juta. Aja. Lah aku duwe dhuwit mok 100 bloko iki piye? Ya wis lah gorene. Lah gorene. 100 iki? Iya ya. Bocah kok apian ngene le cah. Rego 2 juta kok malah dadi 100 kok oke. Dhuwitku umpel-umpelan mok 100 bloko. Lah ndelokno ning ndi mau? Ning kene lho ana sapame jero kok. Bocah gak iso. 100 lah ya, Dik ya. Oh gak apa-apa wis ah. Iki tak wehno kowe dadi ngenam. Tak ngopi dhisik. Di lho. Ya wis ah. Ikhlas lho ya. Oh, boneka ini ponakane Dik mesti seneng anakku. Jan seneng nek boneka ngene mau piye le cah. Carane lek ngonekno iki mah. Iso nyanyi, iso joget. Iki mah hadiah ulang tahun, anakku seneng jajal tak onekke. Kakek amku. Piye lah iki? Bongko lah. Mandang. Hoi. Apa? Ape bongko boneka iki? Ora iso joget iso nyanyi, malah disetel malah kakekane. Nek Ape bongko boneka iki? Rene. Ora iso iki dhuwit-dhuwit tenanan. Lah piye wong boneka kok tak setel kok malah aku dipisoi kok. Tak setel malah kakekane ngono. Mosok lah cah. Sik tak cek sik. Apane? Apane, Dik? Sekrupe kendo are. Sekrupe kendo. Sekrupe kendo. Tak kencengane sik ah. Layak kok tak setel kok misoi uang. Ngono kok tiwas hatiku dek ngono.
Lah iki nek disetel ponakan terus ponakan dipisoi gak malah. Ya cekeli ya. Apane? Cekeli ya. Ana sekrupe, Dik. Walah, lha sekrup ambane ngene iki. Wes. Ayo. Up. Wes. Wong kon. Ambeyene kumat ya lah iki. Wes. Wes kenceng tenan, Dik. Tak jajale. Kenceng tenan iki. Kenceng-kenceng. Jalne. Cetet boneka cantik dari garansine tenang. Matur nuwun iki Dik Mang mbok benakno untung kok ero. Lah iya. Urung tak kekno ponakan Dik Mang tak kekno ponakan gak malah. Garansine 200 tahun. Oke, wis matur nuwun ya Dal. Padha-padha. Wis. Ngene ya apik tenan wis. Ngono setel malah misuwi wong tak jajal nasi endol. usosem. Usosem. Padahal Apa? sambar gelap boneka iki. Nek gini nek. Ora iso. Ora iso apa? Lah piye kendhon neh menawa iki sekrupe. Gini. Lah aku malah diusus-ususno. Mosok Kandhani kok. tak ceken nek jek aja. Mosok kendur nek. Boneka kok jemblung ngene kok misoi wong. Kenceng kok. Apane neh? Tak ceke baterainya jek. Lho, ana baterene. Lah iya. Apa, Dik? Baterainya entek. Ketara entek. Ana baterene. Lho, nek entek ku nginglu ana baterainya ku. Delok go. Astagfirullah. Dene. Apa? Baterene gemandul kau wedi. Lah ya mulane iku entek. Baterai rupane wireng. Engko nek batune ki sen. Heeh. Ngene biasane. Oh alah. Tak senane sik. Baterene boneka iki jebule ngono iku. Baterene entek layak kok kempir kabeh. Saiki nek mbok geret-geret lah iku mike. Piye? Nek go iki nek India nganggo teknologi suara. Ora ngono. Anakku ora baterene dak girap-girap iki cah. Piye, Dik? Wes. Carane piye leh ngecas? Ini. Ya. Piye, Dik? Wah. Wah, ambyar kaya kucur ya lah. Saiki dicoba. Lho, Carane ngono. Cetet boneka Loh, cantik dari India boleh dipegang tak boleh dicetut. Kalau masih aku carane leh ngecas mang ditutuk. iya. Teknologi suara. Engko terus nek dadi kucur piye iku, Mang? Karek lumpono digoreng ngono go. Ngene ae lho, iki salehno. Apa nek? Aku kuatir jajal setel neh. Style. Iya. Karek ngene nganggur lho. Cetet boneka cantik dari Aja. Aja pateni. Aja. Wis matur nuwun. Nek mbok pateni marai rusak neh kok. Aja pateni. Tinggal kok. boneka Aja pateni. cantik Wis sama. dari Tak India joglekan. boleh dipegang tak boleh disayang. Tak jogletane dhewe. Boneka cantik dari India boleh dipegang tak boleh disayang. Pateni ya Mas. Boneka cantik dari India. Pateni ya Mas. Abang kaya Boleh dipegang tak boleh disayang. Pateni ya Mas. Boneka cantik modar iki aku. Aku wis krasa wong kabeh dipateni ngomong. Meniren cangkeme ya lah.
Wong kok ape dibodoni dhuwit tak cegat ini kene. Biyen tak dol yo lah. Lah ora wong tuwa ora gelem regae njaluki anak. Lho kok mulai Dik. Aja mulai Dik. Iki akeh jam piro? Surup. Alah magrib wis engko kok iso. Lah masak barang kok iso. Tumbas. Le. Lho, Mlayu aku le. iki kok teko kene iku? Lah ora gelem mateni wonge cangkurap. Munyur dhewe piye? Iki kok teko kene maksudem piye? Disetel ora gelem mateni. Lah kok nek san wong kene piye? Ora urusan lho aku ndak cangku ndak nyonyor piye mbok nyanyi terus. Oleh dhuwit ngono Lah ngono kok. udah dikandani kon mateni ya le. Lah kok dipateni piye? Blas gak dipateni. Oh iya kok. Tok piro mang? 100 ana kok. Tok 100. Alah kok. Wong sing duwe ije aku. Aku sing kangelan kok le. Ngene piye? Petok loro paronan. Lah ora payu piye? Lah piye lah? Yo aku sing duwe ya. Mau Pak tenan. kabeh. Aku sing kangelan kok. Ya wis ora jajah. Kudune ya aku ah. Pak dhewe lah. Ngene yo cocok. Pak. Nek kowe mau tenan karek gue mulai sesuk aku karekmu. Aduh. Boneka cantik. Ora ana boneka cantikan lah. Gorene dhuwitku. Wong atik mbok akali ndak. Kayak kutare kok. Lah atiku wis gak kepenak, mosok boneka mbededek iki kan iso ora mungkin. Apik lho iki ning. Iki ngene ae, ora usah boneka lah. Apa? Iki ngekei panglipur karo bunda-bunda iki wis dinteni lagu-lagune. Oh nyanyi. Marai ngakali wong bloko kowe. Ayo, Sik ae tak balekne demo. nuwun sewu bunda niki mondol nyanyi lagu napa niki? Sing teng ajeng niki. Halo. Dangdut apa campur sari? Wes aku tak ngewe lagu dhewe tak dhewe. Iya karepmu. Boneka cantik. Tak sewodok bloko lho kowe engko. Lah malah boneka terus ae. Su. Ayo. Kusumaning ati. Kusumaning ati kok panggil ku ae lek. Iki mau ya ana pamundutan matur nuwun. Apa? Saka warung Mbak Putri. Warung makan guri. Iya. Iki mau nyuwun podang kuning. Podang kuning. Diaturi saiki gak apa-apa. Diaturi sakniki Mas podang kuning wong iki wektune wis surup. Ya, satunggal tembang podang kuning kagem sedaya kemawon. Iya. Iki pamundutan atensi saking warung Mbak Bu Putri napa sinten wau sing wingking. Yo. Ya udah dheweke ya delonga sing imamine masjid kuno iku aku. Podang kuning katuraken. Iya. Ayo Dek. Sika.
ngaturake gunging panuwun kanggo warga desa endi iki? Trikaya. Trikaya. Mugi tansah pinaringan rejeki ingkang kathah, panjang yuswa. Amin Lah. amin. Lah iki monggo. Kok janur gunung. Nggih. Nggih. Lah kenging monggo.
yen to Kanjeng Sunan Kudus nganggep kalih kula lepat pinangka dadi jagali menungsa niku hak sampean ning dadosaken kawigatosanipun kula mateni Ki Ageng Gribek niku mboten nampi awur-awur ning enten dasare Ki Ageng Gribek pun Danarajapati saya anak ponakan kula Waliyandaka dipateni Ki Ageng Gribek nek Ki Ageng Gribek kula pateni niku jeneng pas wong nyilih balekake wong utang nyaur dadi kuwi sumber perkarane ora ketangkep anak muridku saka ing Gribek kowe belani karo anak kapane Waliyandaka dipateni karo Ki Ageng Gribek ning saiki aku lan liwake pateni anak muridku Ki Ageng Gribek jane kula mboten ngepenake bentak kali sampean ning mergo sampean sing meksa kalih kula cincing-cincing tanggung bebasan kula jujurine sampean saiki kok seberapa kula mungkin Pak Kudus Allah Akbar
mulangi wong Demak. Iki jane ana perkara apa? Iku salah tiyang Demak. Salahe Napa enten menungso mati kok diwarak-warake dadi asu. Napa mboten emot rikala sedanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Ilang jasate jarene dadi asu bilang yang saking wonten niku ora jeneng. iya. Nak dinalar ya ora mungguh. Ya Wong mati bali ana ing pangkoning Gusti kok dadi asu. Saiki pitakonku jawaben. Napa? Aku takon, asu iki kanggone lontang apik apa ala? Lho kula niki tiyang Islam. Asu menggawe tiyang Islam niku jarene nek kesenggol kulite najis, nek dipangan daginge niku haram. Mergo lemu mikir ki mung sak lamban, jajal pikiran rangkep. Sing dikarepe para wali ana ing Demak. Tembung asu belang yuyah iki tembung sasmita. Asmita. Iya, Tegese tembung pralambita kang diatik-atik kanggo nentuke perkara iki. Asu belang yuyah, asu. Asu kuwi agama suci. agama suci. Bel sadurunge guru mati ana godha kang arus brebel terus ilang. Belang asu belang yu kuwi paringane Gusti yang widi dadi matine gurumu kebanjut marang Gusti mati kang kusnul khotimah. Apa sebabe kok digawe ngono? Mergo wali ing Demak ora cocok pakartine gurumu. Cek men murid ana ing Grendasawa ora padha anut. Lah kula panggih sampean dewa ora mungkin. Ya mula aku goleki kowe nganti tepung gelang. Lah sing pungkasan Pungkasane mila kula mboten wangsul wonten Semarang. Kula niki ndamel pakuwon wonten ing Demak. Kula dijanjeni kali Kanjeng Sunan Bonang. Merga kula takon makomipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. ngerti. Ya, Kae Kang sakiwane Imaman Masjid Agung Demak Bintoro ana petek kang dawa kae Guru Agung Syekh Siti Jenar. Assalamualaikum. Kok manut melontang kok ana pangalaman Demak Bintoro. Ngedoke makome Mbah Gusti Jenar. Wong niku wadi. Yo, marang beneran. Saklar Gusti gawe kematus saka tangan. Apa meneh kok sak lontang. Yo iki mati lontang. Kanjeng Sunan Kali waton makom sing dawa dhewe kae makome Guru Agung Syekh Siti Jenar. Yo sanadyan biyen aku ora ngerti sejane. Saiki wis ngerti makome aku arep dituntun tahlil karo Rama.
masjid kok ganggu mateni tiyang. Menawa mati dhewe kok, mati dhewe menawa mati kakuatine paling Enten tiyang ingkang mejahi. lho kok kalau sing mateni Wajahipun lontang wonten titikan pusaka. Niki kang kasebat pusaka gawean bareng. Mongko wali ana ing Demak sanga cacahipun. Sing senengane pusaka gawean bareng niki mung setunggal. sapa? Adi Sunan Gusti. Oke. Apa iki pusaka? Iki kula tak ngerti. Lho Pak Gus. Oke. Niki panjenengan sing duwe. Nuwun sewu nggih. Pusake ampuh. Iya. Saben wonten manungsa sing gegeket ing Demak niku pusaka saking rangkane makur goleki musuh niki wae. Mubur dhewe goleki musuh. Goleki musuh. Saka selamat. Sing manuk sing saged niku. Hah? Lho pusaka kok mabur kados manuk mawon. Sapa apa kok? Rama Punan, Apa mbok menawi sampun kodrat. Tembung kodrat niku mboten kenging dipun peksa, mboten kenging dipun selati. Kula tak takon Rama Punan, Ana apa mesti Rama Punan tos hukum agama kang lumampah. Dosa sing mboten dingapura kalih Gusti Allah niki wonten pirang perkawis. Nek kowe ana Wonten sekawan. apa wae? Setunggal al-Isra'u bila Israel bila. kaping kalih wa aqul walidaini kaping 3 wa ataqulu nafsi jangkepe sekawan wa ashadu duri al-Isra'u bila wong kang musyrik ngiwakake marang Gusti Allah nyembah watu karo kayu kang gedhe niki dosane mboten dingapura. Sing kaping kalih wa aqul walidaini anak kang wani karo wong tuwa kena diarani anak duraka niki dosane nggih boten dingapura kalih Gusti Allah. Mula nek duwe anak ayo dibimbing sing apik aja nganti wani karo wong tuwa. Wa atqulu nafsi pembunuh bayaran contone. Terus kowe tak kei duit 10 juta naik don jajab kae pateni mongko ora ngerti perkara ning blas kok gelem mergo krana sapa duit kuwi dosane ya Sing perintah iki ora ora dingapura karo Gusti Allah. sing perintah niki wau ya Iya gedhe dosane nggih. wa asyadu duri saksi sing goro saya ngerti kok kondo ora ngerti gedene kok nganti ngangkon kula mboten ngarani sapa-sapa Ya ora. wong ngoten niku Rama Punan peparinganipun Gusti diparingi ganjaran nek ape mati Napa mati piye? telung sasi mangap ning bale ora iso mati medhak nganti telung sasi ora iso mati mergo wong kuwi mau senengane goroh Dadi dosa ya. dosa Rama Punan sapa sing mateni luntang iki sing pungkasan Iya. besok matine luwih rekoso tinimbang luntang. Assalamualaikum. Pak amene piye? Sampene pripun? Sampene kurang mboten? Kuwi astagfirullahaladzim. Tapi sing kasar kok dumerjar kula. Sapa sing mati lontang? Besok mati luwih rekoso timbang lontang. Monggo kok sing mateni. Lek sabar. Saksi sing goro ngerti kok ngene ora ngerti. Saya kok perintah. Besok nek mati arep mati medak-medak balik terus sasi. Weh, Iki ora jarene Sunan Kali ya. Ngene lho Lek Gus. Wong mateni wong kuwi dosane ora diapura marang pindhandang Gusti Allah. Kuwi mateni wong sing ora duwe kaluputan. Wong kang ora duwe dosa kok dipateni mongko kowe ora ngerti wong kuwi lupute apa. Iki dosa kang gedhe. Nanging beda. Nek kowe mateni lontang iki mergo ana dasar.
kuwi ndelok-ndelok. Kowe goroh kuwi ya ana kang apik, goroh kuwi ya ana kang pantes tuladane ngene. Umpama kok ana wong mlayu doyak wong. Mongko wong kuwi mau arep dipateni. Tak singitake kowe ditakoni sing arep mateni. Sampeyan mau semerep tiyang sing kula buru ora ngerti goroh apa ora goroh. Goroh ning muga nyelametake marang pawongan, nyelametake nyawa kuwi goroh kang ora dosa. Goroh kang ora dosa, goroh yo utama. Kowe mateni lontang kuwi ana sambunge. Kowe mateni lontang mergo lontang luput tumrakan negara Demak. Mergo dheweke gelem ora gelem nek ngombro-woro tumindake mesti mawa pangur. Menika dipun negari peninggalan Bintoro. Kula mejahi menika jaluk Tresna ning utawa kagem kasoprak Demak Bintoro. Apa to sebabe kali Joko kok mbukak dosa patang perkara. Mergo arep ngebuske kowe karo aku. Oh, matur. Ning ora apa-apa, mergo aku ngerti kok. Saet karo Siti Jenar iki pendane kaya dene godhong suruh. Nek mbok wolak-walik iki beda rupa. Nek mbok gigit padha rasa. Iki kali Joko karo Siti Jenar. Mulane belane murid-e. Dadi mriku sampun wonten katreman patine Kiuntang Rekong damel dipun negari Demak. Monggo Sabara sakletanipun. Iki mau pancen pamundutane para kadang-kadang. Oh ya. Menurut satunggaling cariyos Lontang Semarang. Carane wis ana kampungan dumateng para Tresna kados Putri Bapak Ibu. Sarene sampun wonten kerampungan nampan lontang kula sawetawis minangka wakilipun Prikanca Ageng Budaya ndhekaken Sugeng Kundur lan kula nyuwun pamit sugeng pepanggihan ing mangke dalu. Akhirul kalam wassalamualaikum.